Apik. Yo. Ya. Apik. Sindene Latif. Wah, ya seneng aku ngene. Nek piro ping 3 apa ping 7? Hai. Kembangan liyane neng ora. Yo. Wes kaya Pak mantep. Mantep Bu. Siterek. Nyon. Nah, sulinge. Wah, perang nek ngelaras ini konco. Awas. Cikur dan setiap akan dicekel. Awas, ocoin dong. Wah, patah. Awas, ocoin dong. Awas. Ucut, aku sing kena. Aduh, ya. Wah. Bos, ojo ki. Ya ki ojo. Aduh. Ah. Awas. Silatku mulai metu. Aku iso silat. Ora percaya. Penontonnya gumuruh, saya kangset. Awas, mulai ngecul gitu deh. Awas. Kocok. Waduh. Wah. Aduh. Kembangan dia nih.
Oh. Saroe sama eksis. Aku cekelit ora. Coba. Bos, bos, bos. Ah, tadi. Ah. Bos, yo,